cah iki mau. Mau digoleki yo ora ketemu-temu. Coba tak goleki ning kono sik. Wela, mesa yo wis ra eneng. Coba tak tilik rono sik eneh. Ji. Nah, kecekel ra kowe saiki. Rene. Lah kok koyo wong mabuk ngene lho. Hei, sadar re, sadar. Iya, ngapa tau iki? Dolananku ki balek no. Wes seminggu mbak cekel ora dibalek-balek ke lho. Balek ke yo balek ke, tameng tanganku col no se. Engko, yang tanganmu tak col ke, kowe melayu je. Ora, aura bakal melayu. Tenan. Tenanan ra. Ambo sumprit. Oke. Nah, ngono tanganku dicol ke. Loro iki lho. Weh, kayaknya ngopo kaya? Bengkak
tang iki piye ya? Tak pikir sik. Aha. Aku ngerti. Makslet Cikroklu. Mantap. Wek. Kuri-kuri nyoy. Sedap. Apa ya? Bubar tekan!